kangge siramat wani monggo sami-sami dipun mirengaken napa ingkang badhe dipundhiraken Bapak Hidang supados mangke kula panjenengan sami saged nambah keilmuan atau pengetahuan agami. Dumateng panjenengan Bapak Hidang wedal kuturaken sajaripun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para bapak jamaah tahlil yasin mulek istighosa gedhangan ingkang kula hormati. Syariat saking Allah niku sakjane ringkese namung kalih. Niku perintah kali larangan. Nah, jadi kali tok niku. Enten sing diperintah, tapi nggih enten sing dilarang. Nah, sing diperintah niku kadang enten sing fi'lan jaziman. Jadi dikengken kanthi teges. Ten bahasa fikih namine wajib. Enten perintah sing mboten teges. Ten fikih sebutane sunnah. Enten malih larangan. Larangan niku enten sing larangan teges. Nah ini kan ten fikih sebutane haram. Tapi enten malih sing larangan niku mboten pati teges, nggih nglarang biasa. Ten syariat ten fikih sebutane fikih napa makruh, namung makruh. Nah, salah satu sing dilarang oleh syariat Islam baik tenggene Quran nggih utawa tenggene hadis Kanjeng Nabi niku sing dilarang naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu jassoso al-qabru au ada alaihi au yubna. Sing dilarang Kanjeng Nabi niku ngijing kuburan, ngelunggui kuburan, bangun kuburan. Itu termasuk larangane Kanjeng Nabi. Jadi ngelepo utawa nek bahasa Yudasasa niku ngapur utawa ngecat termasuk kayak warna niku mboten angsal. Lungguh ten nginggile nggih mboten angsal. Terus ndukure dibangun, diboto, dilepo nggih mboten angsal. Terus kali ulama dijelas nih larangan iki. Larangan iki mangke dibagi kalih. Nek tanah kuburan niku nggadahi piyambak jenengan. Nggadah milik pribadi. Tanah milik pribadi, milik keluarga, pancen jenengan nggadah tanah niku. Maka hukume namung makruh. Mboten sampai haram. Tapi nek ten makam umum utawa ten tanah wakaf maka hukume haram. Mboten angsal. Kenging napa kok mboten angsal? Karena ngenten. Setunggal makam niku kuburan niku pancen diciptakno ben gadahi suasana sing nyerem. Suasana sing medeni. Kenapa kok serem medeni? Ben tiyang sing ziarah niku langsung kemutan mati. Kemutan alam kubur sehingga gampang ngalusno ati sing asline atos, gembukno ati sing asline atos, nangisno ati sing asline atos, lajeng banjur gelem nglampahi kesayenan, gelem tobat, gelem ningkatno ngibadahi. Niku tujuane ngoten. Selain niku makam kuburan niku mboten angsal dibangun lek tenggene umum utawa ten tanah wakaf. Mergi niku sanes nggak ada kita. Sanes nggak ada kita. Sehingga kita mboten angsal, mboten berhak untuk memonopoli. Iki wae mbahku, iki wae bapakku. Lah wong
Bapake ra melok duwe kok. Mbahe ra melok duwe kok. Niku tanah umum, tanah desa atau tanah wakaf. Nek iku mangke dibangun utawa dilepo, mangke 10, 15 atau bahkan 20 tahun yang akan datang pas empun kathah tiyang sedo, maka mboten saged dimakam nenten mriku mergo wis kadung dilepo. Monopoli mboten angsal. Tapi nek niku ten tanah jenengan nggih monggo kersa niku tanah jenengan. Cuma larangane namung sebatas meguru. Nah, kenging napa kula nyampekno niki? Karena ngenten Pak, niki sakjane pun kegelisahan kula pun awit awal-awal kula mriki. Kula pas numpak bis utawa numpak sepeda motor awal-awal niku saking arah Jombang terus liwat ten daerah Caruban, daerah Saradan, Medion. Niku kathah makam sing pun digijing nggih, dibangun-bangun. Tambah mulon tambah kathah tamu sampai ten mriki. Bahkan kula nate ten Ketanggung, awal-awal ten Ketanggung niku. Kula kinten niku makam non muslim, Pak. Wih, makam non muslim akeh sakmene ya. Terus kula tanglepno tiyang-tiyang. Iku campur. Terus kula tanglepno tiyang-tiyang. Iku campur. Ya enek sing Islam, ya akeh sing Islam tapi ya ono non. Lah tapi kok dibangun kabeh? Ya pancen ngono iku. Adate wong kene. Lek ono makam sedo wis 3 tahun nggih, nyewu. Niku terus akhirnya kerja bakti utawa ngongkon tukang bayari gawe bangun makame. Dilepo, dibuwurno. Bahkan salah setunggal jamaah kula niku ngaku nggih, kula nggih nyambut damel Pak niku Pak. Nggih diopahi wong ngoten. Terus kemudian sampai kadang rong dino. Gawe ngoten ku sampai rong dino. Nah, siji sing jelas haram nek ten kene tanah umum, makam umum utawa tanah wakaf, maka hukumnya haram. Sehingga nyambut damel nggih haram, Pak. Bayarane nggih haram. Sing ngongkon yo haram. Sing kedusan yo ahli waris niku, sing ngongkon niku, sing urip. Jenazahe mboten, wong jenazah ra iso apa-apa. Nah, tapi kadang wonten sebagian tiyang niku saderenge sedo niku pesen ahli warise, pesen ten anak-anak. Engko nek bapak mati, ibu mati, aja lali makame dibangun sing apik. Dilepo sing apik. Nah, kadang ngonten. Bolak-balik kula aturaken wasiat ten putrane, ten dulure kabeh badhe sedo niku mboten angsal barang haram. Wasiat niku namung angsal barang-barang sing mubah utawa sing fi'lul khairat. Kaya contone dempen kula contohaken, nek bapak mati, ibu mati, tolong anak-anak kabeh sing urip rukun ya saling bantu, saling nolong nek ana adike, mbakyune masih kesusahan ditulung yo, nek riyo tetep kumpul yo. Wasiat-wasiat ngoten niku sae. Nek bapak mati, ibu mati, salat 5 waktu aja ditinggalno. Bar salat aja lali ndongakno bapak ibu. Aja lali yo ziarah raketan setahun pindho pendak riyo. Ngoten niku mboten napa-napa. Tapi nek wasiat kengken bangun karena itu tanah umum, tanah wakaf, maka hukumnya haram. Lan mboten angsal dilampahi. Ahli waris sing krungu ngoten niku mboten angsal dilampahi. Nek dilampahi maka sing wasiat ya haram, sing nglakoni ya haram. Niku. Terus kadang wonten sing tanglet ngenten, enten sing sanjang ngenten, Pak. Sakjane awak dhewe ya gak pengin bangun. Tapi kadang wong kena cangkeme wong liya. Dirasani tangga. Lah ya ditinggali warisan sakmono akeh bapak ibu wis mati 3 tahun nyewu kok makame mbangun ae gak gelem. Dadi karena wedi omongane wong, wedi rasan-rasane wong akhire bangun makam. Nah, ngenten nggih, tradisi napa mawon lah, napa ten Indonesia napa ten pundi mawon. Nek tradisi atau adat istiadat niku tidak sejalan kali syariat,
atau bahkan nabrak karo syariat sing dimenangno kudu syariat. Maka adat itu digondeli monggo, kula nggih seneng lokal wisdom, kula sing seneng adat istiadat, tapi ojo sampai nabrak aturan agama Islam. Contoh adat istiadat nabrak agama Islam zaman Kanjeng Nabi. Saderenge Kanjeng Nabi diutus dadi nabi. Zaman jahiliyah, zaman mbahe Kanjeng Nabi termasuk. Niku tiang-tiang nek tawaf. Niku ibadah haji padahal. Ibadah haji nek tawaf. Niku setengah mudo. Muteri Ka'bah karo tepuk tangan. Muka atas dia terus Al-Qur'an niku. Lah alhamdulillah badhe enten syariate Kanjeng Nabi. Terus sing elek-elek adat istiadat niku dibuat, diganti nggih niku tawafe karo zikir, karo ndonga robana sak terus ini. Terus ngangge pakaian ihram sing sae. Wadah tradisi-tradisi sing mboten tepak niku. Zaman saderenge Kanjeng Nabi niku akekah niku wis enten. Akekah pun enten. Cuma sing disembelih ngawur. Kadang wedhus ya wedhus, kadang yo macan barang macam-macam. Dan getih sing disembelih mang kewane mang iki ditoletno sirahe bayi. Kali Kanjeng Nabi digenti. Bayi niku selain diakekoi, rambutnya dipotong, terus sirahe diolesi minyak wangi. Lajeng ditahnik nggih, diloloi kali kurma mamahan iku. Jadi kuatah tradisi-tradisi sing mboten tepak, sing mboten cocok kali Kanjeng Nabi diganti. Pancen nggih kula sadar ngenten iki mboten gampang, Pak. Tapi nggih kudu kalem-kalem. Nek jaman pun biyen-biyen pun kersane lah, barang sing biyen kula mboten bahas. Ya wis muga-muga disepuro Allah ngoten. Tapi sing sakniki mumpung jenengan nggih tasih gesang, jenengan binjing nek wasiat napa-napa ten putrane sing sae. Ten putrine, ten putrane, ten putune sing sae, termasuk ojo sampai bangun makam. Cukup diparingi maesan mawon, nisan mawon cukup. Dienggo tenger nek niki mbae terus kan ditulisi kenek. Ditulisi nggih niki asmane sinten, sedone kapan kan wonten. Mangke anak putin mboten usah sampai dibangun wonten. Mboten usah sampai dibangun. Lah kadang-kadang tiang lha Pak engko nek gak dibangun ilang. Makame engko ilang ngenten nggih Pak nggih. Makam ilang mboten masalah. Mbok umpama kena tsunami rata niku mboten pengaruh kalih mayite. Karena sing diitung ten gene syariat niku mboten jasad mayite utawa jenazah mboten. Sing diitung niku ruhe. Karena menungso niki lak jasad donya. Mangke mati saged telas dipangan set. Sing mboten saged dipangan set niku roh nyawa. Lah nyawa niki pun pindah ngalam saking alam dunya pindah teng alam barzah. Lah alam barzah niki mboten saged diwatesi namung sak kuburan, namung sak kotak mboten saged, Pak. Wong dimensine dimensi alam gaib. Bahkan ten riwayat itu disebutaken mayit niku nek pun lolos saking pitakone mungkar nakir, rohe niku saged ngelencer, Pak. Saged nyambangi mbahe ten mriku, saged kumpul ten mriku, saged tindak-tindak, bahkan saged kundur nilii putrane, putune sing ditinggali warisan. Makanya kita ben malam Jumat iki nggih maosaken donga. Mangke mbah kita, sesepuh kita kok mampir nggih mantuk beto donga, Pak. Kita mantuk beto wareg diparingi daharan Mbah Mardi. Jenazahe, ruh mayite mantuk berto donga. Lah, penderita disebutaken mayit itu nek didongakno, diyasini, ditahlili, diistighosai macam-macam. Niku ten mantuk ten alam barzah niku ngiming-ngimingi kanca-kancane. Ngimingi rohe mayit sing liyane. Bejo tenan aku duwe anak, duwe putu sing bekti, sing ngalim, sing saleh. Ngirimi donga ben dina, ngirimi donga ben Kamis malam Jumat. Iki lho sakmene. Iku mayit sing liya sing putra-putrane. Anak-anake nakal-nakal mboten dikirim iku nangis saestu, Pak.
Nangis iku. Bengok-bengok tapi kita sing urip mboten krungu. Sing urip mboten krungu. Bengok-bengok. Kebacut tenan anakku, bacut tentang putuku, wis tak tinggali tapi gak didongakno babar blas. Kok ndongakno salat ae ora kok. Lah kadang-kadang tiyang salah paham ngenten. Sing penting ziarahi makame mbahe, makame pake. Ziarah tok beto kembang utawa beto banyu tapi ra didongakno. Terus sing ziarah ngapunten nggih. Ora salat, ora ana gunane. Mergo sing dirasakno alam barzah niku mboten kuburan kotak niku, mboten. Niku alam donya niku. Sing manfaati niku donga kita, ngamal kita, sing kita hadiahno ganjarane ten kene ruh niku, ruhe mayit niku. Lah niku mboten terbatas niku. Senajan to kita mboten ziarah, ziarah nak hukume fadilah, Pak, mboten wajib ziarah niku. Ziarah hukumnya mboten wajib, sae ngoten mawon. Sunah utawa fadilah. Nek kita ziarah nggih sae mboten napa-napa mboten dadi wajiban. Tapi sing dadi tandha bektine anak ten wong tuwa niku doa. Makane kan enten sahabat tangleten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tiyang sepakula pun sedo, bapak ibu pun sedo. Kula tasih saged mboten birrul waliden kali tiyang sepakula sing sampun sedo. Rumiyin kula nggih bekti mbantu wong tuwa napa anu wong tuwa nuruti wong tuwa. Sakniki pun sedo. Kula pengin bekti malih tasih napa mboten. Tasih jek iso. Carane ya napa? Ndongakno. Ngelunasi utang-utange wong tuwa. Anak ngelunasi wong tuwa ya jane mboten wajib. Cuma dadi birrul waliden. Dadi lek pengin dadi anak sing bekti marang wong tuwa dilunasi. Terus sing ketiga nyambung sanak. Bapak ibuke biyen duwe kanca sapa, duwe bolo sapa, duwe dulur sapa ditiliki diparani utawa minimal ditelepon. Ibu sampun sedo, budhe kabare pripun? Bulik kabare pripun? Pakde kabare pripun ngoten. Termasuk bektine anak nang wong tuwa. Mboten bangun makam. Bangun makan malah nabrak larangan Rasulullah. Ya mungkin saged dados pengertosan iki pancen mboten gampil nggih kula matur bolak-balik Pak. Niki nate kula omongaken ten kene pengurus NU. Kula sambatan niku masalah. Terus piyambake nggih rada bingung. Iya pancen sadar iki wae tapi nek dirubah sadek gak iso. Kula mboten pengin rubah sadek, kula pengin nyampe tok. Bek menawi ngapunten, bek menawi kula khusnudone ngenten. Tiang-tiang kene wong bangun makam soalnya gak ngerti nek niku haram. Wong-wong itu cuma melu-melu tok. Lah kanca-kancane dibangun ngono kok aku ya melu ngono, gak ero nek niku haram ora ero. Dadi kula ya lek jenenge wong bareng gak ero ya kan hukume ngoten. Niku setunggal. Terus riyen nate kula sowan ten ngene Pak Yai Irkam niku. Niku gak ngebahas niku. Kula pengin ya napa ya niku makam-makam daerah kula nang termasuk Medion sampai Ngawi. Kathah makam sing dibangun niku ya apa carane? Mbah Yai Irkam ya rawani. Ngilingno ya rawani. Karena itu sensitif, hiji memang sensitif. Loro wis dadi akar, sing dadi ngoyot nang ngene tradisi. Bahkan lek gak bangun makam anake diarani anak durhaka. Padahal anak durhaka niku hukume melok syariat, sing ngukumi syariat mboten wong. Dadi ngapunten ngene, mboten usah wedi omongane wong nek selama kita niku bener ngoten mawon. Nggih memang mungkin rada omongane rada atos utawa rada dirasani sedina rong dina seminggu rong minggu pun kersane. Sing kita niati sae nek saged kita terangaken nggih kita terangaken mboten saged nggih kersane. Mungkin insyaallah diparingi hidayah kali Allah. Ngoten mawon nggih ngoten nek kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dhateng Pak Yai.